anu idara aku ya mong tamu lho mbak ning kene. Mas Dwi ngapunten lho, kula kan pindah keng mriku.
dipirsani lho. Sane kang saiki. Romanenci. Halo, halo, halo. Karang kapas bendungan wewengkon malam. Kinclong kinclong banyun ning gugah kenangan. Saben liwat pinuju ing brang wetan. Metu metes atiku ratapan. Lungguh jejer set alus-alus rek manik. Koran lawas minangka dadi kasure. Catur netra laras tembang asmara. Akilire angin bugah rasa. Mbak ya eling
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa lan wengi muga-muga Gusti ngejabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya doe ngene pawelengku ugi mono kamas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak enteni nganti saelengmu sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa
tuhu tak anteni nganti saelengmu. Matur sembah nuwun Chandra Kirana sampun kepareng ngaturaken segala libur. Ketan sliramu
Cahayu. Dalaman Hulo sawah Sopo ngendut Jatana hatiku wos kepelot Sae bengah rasaku lamun bisa cecaketan sliramu apa masliramu sedang melarati aku bangidam sari para tamu ngaturaken sing rawuh nglinggihan kanthi raos ingkang merdika sakeparengipun ugi kalian Hanyerantu Kadang Pramulati Pramusaji atur Subata lumantasonipun sakami musik ugi katampi kanthi seperti enggalih
Idam satunggal langgam klasik mugia katampi kanthi suka pengin penggali sembah Sing kaya ngapa wanyanane nyalakan seprene Yuk.
yen aku bocah gunung gedangan gunungku ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon pepisahan karo ayo aja nganti gawe gelo ati beno ing rubeta ya mas ya mas ya mas opo kowe ra kelingan padha lelungguhan kegojekan karo aku ugi sawetawis menika lumantar swanipun saka musik nderek bingah anggenipun Mas Dewa kalian Mbak Elsa pokoknya bagya mulya oleh omah-omah cukup pisan sak umur urip amin nyayo nadyan aku bocah gunung Bapak Haji Tarso pun sekecakaken kalian ibu tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra ora yen bakal pepisahan karo
karo aku. Matur sembah nuwun Jeng Matur Fitri. suwun. Ngaturaken wilujeng lelenggahan, wilujeng midhangetaken, wilujeng ngamirsani saka musik memayu ugi lumantasanipun panjenenganipun Aditya Production Nindi Sumaka semanggaken Galau galau galau. Para priya langgae rada adoh sawetara unta-unti Mesa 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 goyang goyang guyung saja arep mundhut tuan lolo Sugatan ingkang sampun ngantor. Ya sambil jalan rapopo monggo nggih. Ingkang sampun pikantuk pasugatan sugata saparipun sumangga. Monggo kagem telas kenalan Kang Raos ing mriki ning kene lho Nduk penak Nduk. Galau galau. Iya iyo Rama ono maling Resepsi
Mesa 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 Goyang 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 Saja arep mondo Mriki mboten anu, sampun pikantuk pasugatan.